Ngalih ini Purworejo pemirsa. Atusan layang-layang lan macem-macem jenis uga bentuk soko puluhan klub pelayang meradani langit Pantai Ketawang neng acara Festival Layang-Layang Nasional neng Pantai Ketawang, Purworejo, Jawa Tengah. Ora mung pelayang soko Indonesia, festival sing nyedot puluhan pengunjung iki uga dieloni pelayang soko mancanegara kaya Jepang, Swedia, lan Malaysia. Luwih saka 8.000 wisatawan saka Purworejo lan daerah sekitar uga mancanegara ngunjungi Pantai Ketawang kanggo nikmati event tahunan Purworejo Kite Festival 2019. Proses ngeborke macam-macam jenis lan bentuk layangan iki dadi hiburan para pengunjung. Lan pengunjung uga dikei kesempatan kanggo nyoba melu ngeborke layang-layang. Nanging ora gampang kanggo ngeborke layang-layang iki. Koyok layangan jenis Train Dragon sing bobote 300 kg, proses ngeburke ini butuhke 10 wong. Festival layang-layang iki dibagi dadi 5 kategori, yaitu kategori tradisional, loro dimensi, telu dimensi, Train Dragon lan Rokaku, lan saben kategori dijupuk 5 pemenang sing arep entuk penghargaan arupa tropi, piagam lan duit pembinaan. Bupati Purworejo Agus Bastian nyatake, festival layang-layang tingkat nasional iki wis ping 3 digelar ning Purworejo lan taun ngarep dikarepke iso dadi festival tingkat internasional. Salah siji tujuan digelare festival iki yaiku kanggo ngenalke Purworejo lan panggonan wisata yaiku Pantai Ketawang. Festival layang-layang tingkat nasional ini kami berharap bahwa ini merupakan bagian dari promosi pariwisata Purworejo. Dan tentunya dengan promosi ini Purworejo makin dikenal dan kita mencoba untuk terus menggali potensi wisata yang ada di Kabupaten Purworejo. Insya Allah dalam waktu dekat kita akan memasuki romansa Purworejo 2020, yaitu tahun kunjungan wisata Purworejo. Mudah-mudahan pariwisata di Kabupaten Purworejo ini akan terus meningkat. Suasana alam lan cuaca ning Pantai Ketawang cocok banget kanggo ngeburke layang-layang sing ukurane macem-macem. Lan hal kuwi diakoni karo salah siji pelayang soko Swedia. Hantoro Wibowo, Kudani Dewe, Purworejo.